triplek model cantik sahabat raya. Aduh, ya kok malah kaya sing neng pasar. Sing neng pasar apa ya? Tegese noko neng pasar ki duwe toko ki. Ana umpamane kon milih-milih endi? Nah, coba. Piye? Seliramu iki kaya sing apa tak takon. Nek liyane Mas e ono. Heeh. Bingung. Nek aku ora bingung. Wah. Terus jajali. Jal. Ke depan? Ke depan aku. Iya. Oke. Kamu ke depan? Aku mau pose dulu. Siji-siji sik ke depane siji sik. Jadi, sing kiwa apa tenge? Siji kon bergaya sik. Nah. Ngono kon, kowe. Sapa? Elisa. Elisa. Heeh. Ya. Kowe kok ubah wae ngopo to? Ya bentar ini kan Oh, iya. persiapan mau maju. Pak Ira do nyenengke iki sen. Aduh. Ah, pete napa-napa niki mbayuk pete. Wes? Aku yang maju. Ya Lah maju, iya. lah kok aku le maju. Hah? Ya maju dhewe. Ya, Ya. maju ya. Blek. Wah. Ye. Piye? Aku seneng kabeh nek iki. Kok seneng Kok jur ngawur seneng kabeh piye? Timbangane bingung, Ya aja bingung kudu milih. Kudu milih salah siji. mau kudu loro. Siji. Kekuatanku loro. Loro entek apa piye? Entek. Tenane. Tekate nggo sesuk. Ya ora entuk. Sehana. Dewe ya. Anakku sing. Aku ngerti, si ono nangis ya aku ngerti. Aku ya. Aku ngerti aku. Arep ngapa? Kayaknya Lho Mas. Neng lho. Aja damang-amange lho. Arep ngapa lho? Jan sik ono ki geleman kok edan. Ngerti aku. Kono anakku sih terus Terus? kan naluri seorang ibu ki nek weruh anak nangis ki kapake aku. Halo Mas. Isin aku. Apa emangnya arep tak nei apa? Tak anakku sing nangis ya ora tak kei apa-apa lho. Aku ki kon bayangke yo limbuk mau wis dong aku ya dong. Apa? Yo limbuk bayangke apa? Bayangke anakku. Iya anake piye? Ada? Ngelak pokoknya kok. Mbokne kesel. Tinggal turu. Ora diami to. Oh, aku sih cilik anak. Gek kon ngenangin iki. Wes wae isin ngundang-undang ora. Nek arep mie mbok omong. Nah, kurang dolan kok kowe. Lah piye? Desa-desa kae akeh kambil. Ning Ngapa? ana gantilane. Nek ngematke raine lho nek omongan ora usah ngematke ngendi-ngendi mripate. Aku ki ngalamun bayangke kambil. Lah terus Saya maksud Kambil lho. lah iya. Ana gantilane nek kuwi. heeh. Entetin. Apa? Aku ora duwe kambil lho. Tenane. Tenan. Cilik-cilik ora duwe. Ora? Wong aku kuwi dhewe ora duwe kok. Tekan duwe. Ora. Aduh. Jeruk. Jeruk ya ana ngono. Ana. Jeruk ana kok. Apa? Jeruk. Jeruk Latin kiran dhewe jeruk kok jeruk. Lah apa? Lambo aku ora ngerti. Aku duwe wis jeruk ning omah. Jeruk kikit kae lho cilik. Oh, cilik. Ana kok tutup gelas. Jeruk kok kaya tutup gelas maksud. Ana kok cilik-cilik nek tutup gelas kare ana Jeruk iki bunder kok tutup gelas ora bunder lho. bunder wae ning gepeng. Saiki tak takon nek ana. Lho, dak darane aku ki tekan ngendi-ndi. Lah iki mbok dipadake lho. Nek jeruk iki bunder ora gepeng. Ya mula aku muni tutup gelas, kok aku ki muni jeruk. Lah maksudnya kok mis jeruke kaya tutup gelas iki piye? Nek jeruke kingkit lah kuwi du kingkit kok. Panggonmu kingkit apa? Aku duwene yo nek kingkit tulis cilik ngono kae lho. Ming cilik kaya talok kae lho. Oh, cak ngono. Ngerti talok ora? Oh, talok. Wih, melining ya kae. Lah iya duwe talok ora? Monggo Mas ana. Saking wedang ronde. Seana monggo cuman. Mas ana.
nek sing urung tau padha prisa iki kulino ning Wedang Ronde. Bakul Wedang Ronde. Ora. Ning dagelan Wedang Ronde nggon nanti kae TV apa kae? Adi TV Mas. Waduh. Adi TV Mas. Matur sembah nuwun biyaine kaya ngene. Wah, lah iki le ndagel iki wis cocak jaman ra enak kono. Iya, wiwit aku urung iso mayang wis nabuhi masih ana ndagel nang ndi-ndi. Oh iya. Seprene nganti ya ora enak. Seprene nganti ra enak pripun? Lah riyen jaman ra enak. Ya saya suwe saya sepuh arep enak saka ngendi. Ya wis kudu gliak-gliak. Nggih. Nggih, matur nuwun sanget. Kadhawuhan sowan wonten ing ketingan menika wonten ing adicara merti bumi nggih. Merti dusun. Nggih, merti dusun. Nggih, mugi-mugi para bapak ibu ingkang lenggah wonten mriki lan masyarakat mriki menapa ingkang pun gayuh sageta ing kasembadan. Amin. Sing dijaluk panjen ngono. Nggih. Mugi-mugi menika merti dusun menika sesuk dadi turun karo anak putu. Amin. Teruske. Amin. Lah iya, mergo niki ya tata cara adat budayane wong Jawa. Nggih. Luwih-luwih mbiyen para piyai Jawa ki mayoritas padha ulah tekanen mula terus nganti ana adat budaya merti bumi menika masih ana. Nggih, nandur wit-witan tanduran nggih. Ya ora mung nandur wit-witan tok, sing wigati kan pari menika kan dadi pangane wong Jawa. Ya. Senajan mundur ning ya urip nggih ta? Napa? Senajan le nandur mundur ya urip nggih. Lah iya ora ana wong nandur pari kok maju itu nek mosak masik. Nggih. Iya. Menika kathah nawala, ya mengko men iso dikancani ibu-ibu waranggana ya Pak. Iya. Inggih sepisan nderek mangayu bagya merti bumi Desa Ketingan. Mugi masyarakatipun tansah pinaringan wilujeng gemah ripah loh jinawi. Nyuwun sekar lali janjine oleh Mbak Elisa dan Mbak Tatin saking Ibu Hajah Ismi Sutarti SH DPRD Kabupaten Sleman. Ya matur sembah nuwun. Saking Bapak Sutarjo Kades Tlaga Adi. Oh iya, dek mben lagi bareng undang. Iya. Nyuwun liwung kagem masyarakat Ketingan. Ya. Warung makan live musik spesial bebek, ayam goreng, langen bujono. Ketingan tempat nyaman, suasana santai. Nyuwun lagu 1001. Iya. Murah banget no. Iya. Kalah 1003. Heeh. Aluman. Saking Mas Seno Ketingan. Ya, wah iki ketua panitiane jenenge padha. Aku saiki tambah Bambang ngono. Iya. Nyuwun liwung kagem masyarakat Ketingan ingkang nyekar Bu Prastiwi. Ya, diaturake. Sugeng dalu Mbak Limbo. Kula Raihan saking Demak. Badhe nyuwun tembang kadung tresna ing nyekar Mbak Ana Pertiwi. Matur sembah nuwun. Ya. Ditambah meneh wah jan akeh bengi iki no iya tur wiwitane mau ya ibu-ibu wis panem bromo apik banget nganti jam 10 lagi iso wiwit iya dari Ibu Sriwata mantan RT 03 minta lagu Gubuk Asmara Mbak Tatin dibawani matur suwun Sriwata ya yo diaturke mboko siji ya men dikancani Mas Yono ya Ya niki wau nggih wonten anu Mas. Napa? Para kadang-kadang penggemar Kiseno saking Mboko menika nggih. Wah rawuh sedaya menika. Candi Mboko. Mboko Mas. Nggih. Lah ya Candi Mboko. Nggih, pun. Heeh. Nggih menika saking mebel Cahya Jati nggih teko. Oh, nggih. Simoban nggih teko. Nggih. Simo Iban tenang glinding kula. Terus nyuwune lagu napa? Mboten nyuwun kita. Lho kok dadak domongke iki piye kok ora nyuwun? Lho, lah namung ngoten saja ya ora ana apa-apane kok. Ya wis kudu ditampa ora apa-apa. Lanjut to ngoten menika pun. Gelem rawuh ki wis suatu apresiasi. Ngregengaken nggih. Matur suwun. Ya diwiwiti ya. Engko ndak wektune saya ngoyak wong wiwite wis kewengen iki mau no. Saiki wis jam 12. Oh iya. Jam 12 ki engko ketoke ranggu gara-gara iki. Oh nggih Mas 7:30 mangke. Nggih gara-gara wis 7:30. Piye? Gara-gara 7:30 Mas. Wis 7:30 sing arep ngayahi gara-gara sapa? Nun, Aku tenan aku wis mulih 7:30 ki ya. ampun mangke kula.
Kowe? Nggih gara-gara ning omah. Ya wis, tak kira nek gara-gara nang kene. Mboten Mas, nggih. Ayo Mbak Ana Pertiwi jumeneng Mbak. Ya, iki ana sing ngersake saka Demak adoh-adoh. Wah, Demak rawuh. Oh iya nika Mas Rehan saking Demak. Oh iya. Matur suwun. Nyuwun kadung tresna. Iya. Diaturake ya. Jajal urung tau ketemu karo Mbah Seana ta? Nggih. Nah, ben tepungan sik. Nek rasa ditemokke kerusan wae. Rasa ditemokke piye? Tegese iki ya wis ora aku wis tuwa kok. Maksudnya ditemokke dadeke manten karo kowe no. Wah ampun. Atene kowe sing nginu. Hah? Iki golek inu kula. Kene, Nduk. Nggih. Rasah wedi-wedi iki Pakde apa Simbah? Simbah. Mbahmu dhewe. Kene gendong Simbah. Ngomong ruru. Karo putu rak ya gemati to ya kok. Lah iya. Hana Pertiwi. Nggih. Nggih, kok kon gak nggih? Ajake gelem iki. Lah ki sagake gelem-gelem napuk wong. Mboten nek gelem nembang ngoten lho. Lah iya. Aduh. Lho nenan to ngetke aku terus to. Kayak ngetke kok ya nganggo mripat ngono lho. Akon nganggo apa? Rene tak ngetke nganggo dengkul gelem apa? Mboten Mas. Biasane kan nek jatuh cinta itu pakai hati to Mas. Iya. Ini pakai mata. Oh iya ya pertama saka mata sih. Iya, tapi saya tabah kok. Tabah? Tabah. Yakin? Tabah menjalani tampian. Omongane gelayaran tekan diri. Nggih, Mas, nggih. Ya mangga Mbak Ti kadung tresna. Kadung tresna. Ya. Sinawang datan bosani Ya kaya ngene sing ora mboseni kok. Dan iki. Untune we gingsul ya. Padha aku, Mas. Apa? Padha aku. Aku gingsul kaya ngono. Lah tak copot, Mas. Oh, gingsul dicopot. Ah, kaya buta ya. Nana nyawang wong bagus alaman Ora penak dhewe aku nek dialem ngono kuwi aku. Bagus ya bagus nek rasa diomong-omongke. Aku ki wong iki tak delik-delikke kok. Niku astane kok utak-utik napa wae. Tangan. Tak ya ngemat-matin lho. Kok tangane utak-utik to? ya ora apa-apa ya. Simbah ya berusaha kok ya. Nakal tangane Simbah. Pokoke nggo berusaha supaya sukses. lakosota lakonane Nana angger aku bisa nyawang wong bagus lambene abang ya tepo-tepo to ya wi ora. Kowe ngomongne lambene kok karo ndelokke Sehana. Wong bagus kok tuh nglambek-nglambekke. Ta apa? Hena nena mati aku wis purun angger tresnaku mbok tampa Ora omonge mesti tak tampa nek kok ngene kok ora. engko nek wis bar nembang kowe njaluk ajar. Mas Seana iki mbiyen sekolahe jurusan tari, ning kok menggok tekan nggon dagelan. Iya. Ku nek kon nari pinter aja jamak-jamak. Oh iya ya. Heeh.
upama kowe sesuk piye karon sih kowe iki ngejako sehana kuwi ya Ora mafiton ra. apa Emapiton. Emapiton. nggo ngapa Ben sehat anjoget ha iya ya monggo nah nene ya Lamat wos katon tejane yen mendapat apa kuwi mau wasi? Cincin. Arta.
Oh, lah ya sapek ora mau ya kudune si ana ku ya dikalungi dadung. Terus ditarik saka dhuwur ya. Kaya pedet, Mas. Lah iya lah wong kene entuk ali-ali dilebok. Aku lho kur kesikian kula jane ya nggawa arek ngene. Oh, sampean arep nganu ngekeki Mbak Tiwi ali-ali. Gelang. Wah, malah luwih gedhe. Nggih. Mbok dikeki saiki. Loro ning kuncine ilang e. Weh, Ketrek maksude. boten. Sembrono. Sinden. Wih, masih mau kuwi lho mesti ngedepi Mbak Prastiwi terus. Ya ora apa-apa lek ya penggemar kok ya. Iya. Penggemar tenan. Menika ugi oh iya sore mau uga penyanyi Pak Lurah ya paring dawuh tono nyawer 1 juta. Wah. Oh iya sing 500 kanggo Wiyaga, sing 500 kanggo Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Ya nyuwun lagu Putra Nusantara karo Gelang Kalung. Ya. Gelang Kalung. Nggih. Iki sing arep nekar Putra Nusantara sapa? Ayo, iki rono Desak Yuta. Engko nek kurang ngomong aku, ayo. Ngomong aku kurangane pira? Sapa? Tatin apa? Tatin. Ya Putra Nusantara, ya. Lumayan, Tin. Lumayan kok. Tambah-tambah penghasilan. Iya. Putra Nusantara. Putra Nusantara. Ayo, jumeneng. Ya, alon-alon. Maju. Ayo. Maju kok. Anggep ora. Sak yuta ora maju. Sak itu ini sapa? Ayo tambah nebaske kambil. Ayo kulon progo wae kambil Mas murah-murah gitu. Iya. Ngapa tau roh kambile wong Kulon Progo apa piye? Ya ngerti to ya nek bab kambil ki. Ora kok ngandheke kambil aku urung tau ngerti lho nek Kulon Progo kambil kondang. Aku kurang dolan kok kowe. Lah piye? Desa-desa kae akeh kambil. Ning Ngapa? ana gantilane. Nek ngematke raine lho nek omongan ora usah ngematke ngendi-ngendi mripate. Aku ki ngalamun bayangke kambil. Lah terus Saya. maksud Kambil lho. lah iya. Ana gantilane nek kuwi. Heeh. Entetin. Apa? Aku ora duwe kambil lho. Tenane. Tenan. Cilik-cilik ora duwe. Ora. Wong aku wite ora duwe kok. Tekan biar tekan. Ora. Aduh. Jeruk. Jeruk ya ana ngono. Ana. Jeruk ana kok. Apa? Jeruk. Jeruk. Latin kiran dhewe jeruk kok jeruk. Lah apa? Lambo aku ora ngerti. Aku duwe wis jeruk ning omah. Jeruk kikit kae lho cilik. Oh, cilik. Nek kok tutup gelas. Jeruk kok kaya tutup gelas maksudnya. Nek kok cilik-cilik nek tutup gelas kan ana Jeruk iki bunder kok tutup gelas ora bunder lho. bunder wae ning gepeng. Saiki tak takon nek ana Lho, ndak darane aku ki tekan ngendi-ndi. Lah iki mbok dipadake lho. Nek jeruk iki bunder ora gepeng. Ya mula aku muni tutup gelas, Pak aku iki muni jeruk. Lah maksudnya kok nis jeruke kaya tutup gelas iki piye? Nek jeruke kingkit lah kuwi du kingkit kok. Panggonmu kingkit apa? Aku duwene yo nek kingkit tulis cilik ngono kae lho. Ning cilik kaya talok kae lho. Oh, cak ngono. Ngerti talok ora? Oh, talok. Melining ya kae. Lah iya duwe talok ora? Duwe. Endi? Kowe Raden, Lah apa? ora ditalok aku. Duwene? Eh? Duwene? Menengo. Ora duwe aku nek kuwi. Moro sida wis sembrono lho. Aku ki lagi ngadeg wis ngomong-ngomong kambil-kambil. Aku ki ora sembrono, aku ki nek karo wanita ki serius. Wah, iki. Serius? Heeh. Seriusnya piye? Serius nek cinta ya kondo cinta. Lah cinta ora? Aku manut kowe wae. Loh, lah kok manut? Kok manut? Wong lanang kudu duwe prinsip kok ya. Aku nek ditampik ora kelakon, Mas. Ora bakal mau wedok nampik. Aku biasane iki mah do ditekoni kowe tresno aku ora Mas, ngono kok iki ora ya. Wah. Tak tekoni lho jenengan tresno kalian kula mboten. Oh iya jelas. Tresnane bab apa? Bab antarane Simbah karo Foto. ora Apa? Lah, karo Mbah Wedok. Kene wae kok arep lunga. kaya aku padake
Mbah Wedok ngono apa? Aku goleki Mbah Wedok. Ndi tok. Ana ra tok iki. Atau ayo dukuh kentir kata undang. Kentir kae kancaku ngetoprak mbiyen kan. Anggere dadi lutung apik banget. Oh, men dadi lutung kok bangga. Lah ketok le wangun. Apike nggon ngendi nek lutung ki? Lutung ki nek disawang manis. Weh. Tur nek antarané lutung karo munyuk ki beda. Bedane nggon apa? Nek munyuk ki ora dibuntut, Nek nek lutung? lutung duwe. Masak ta? Ora kabeh duwe buntut. Ora, beda. Lah kok iso lho, kabeh kewan sing jenenge kera apa munyuk apa? Ora ana sing ra ndek buntut. Wis rasa ngomong ke buntut. Lah ngapa? Kowe ra duwe buntut? Duwe dain. Berarti termasuk munyuk apa lutung? Aku menungso. Aku duwe buntut. Buntute Buntute nang endi? Buntute nang endi? Mas do dewer-dewer cah cilik-cilik kamu nang ndi to? Edan kok. Wong menungso kok duwe buntut lho. Upamane lah wong kur dadi lutung-lutungan kok ya tok ya. Mbiyen aku amal rokae aus koyo mogri ning Klangon ki ngepit jaman semono untar. Bayare 5.000 digetak-getak. Ya tak ya. Ning hotel. Heeh. Mlumpuk nang. Ya mlumpuk, maune dhewe-dhewe. Ning gandeng tekan kono ki keju, iki terus mlumpuk. Tegese mlumpuk, tengklep yur ngono lho. Nanging kesel. Sandirana. Lho wong kowe le ngesuk kok aku dikon rono ki piye to? Ha iya. Antara aku nek golek engko. Jane wong mau bengi wae aku ning Temanggung wae. Nggih. Mesti nakoke kowe lho. Sinten? Kuwi. Tenane Mas. Weh. Ah Jangan sore-sore sampai membuat aku penasaran lho. ora iki serius kok. Siapa toh? Aku po. Pripun? Ridi mawon sing kula ya ora krungu. Mending ngene iki mung kancane Dona Buyawan sing nyinden ming loro sing ora nyinden ki Tatin, Prastiwi terus liyane Dona nyinden ngene. Kok mboten ngejak Mbah Siono to, Pak? Wah, ora dikon sing di omah e. Wah ya iso. Nek upama teng mriku iso nggo klethik-klethik. Apa jake emping? Apik empinge ro kowe. Oh iya. Ya sing penting kena nggo tis. Heeh. Nyamian. Yo. Ya Tin, iki ya Tin. Oh gedene semene ya ora weruh lho. Aku ki nek gegeden mah ra weruh. Ora ono. Gegeden kok ora weruh. Heh? Ono Mas. Apa ayo? Kowe ndelok barang nek sing gedhe nek kemajon ngono mah ra weruh. Oh iya. Peteng to? Heeh. Nek cilik ya. Udah ada. Tin. Waduh. Berarti ra weruh semene ra weruh. Saiki weruh ya Tin. Pemangsa aku kok kan mau mengarep Sulaya terus. Aku ki iki aku ndeder tresno lho. Kok mah tok kira aku gawe masalah. Lah sakmene gedene nang ngene kok ora weruh iki kepiye? Ya kok tinggo aksi saja. Oh ngono. Jane weruh. Jane tresno. Ya. Ngapa nanti? Nembang kok. Ngapa kok? Lah kok kamu tinggal iya. Ya manut lah. Wis ora pengen kok gentenan jaga aku ki cah bagus ya kok. Alah, gayane lho, wong ra ndek untu ana kok le. Biyen duwe Tin. Lah saiki nanti? Saiki nanti? Saiki kerep tak sengeni to dodolan dhewe-dhewe. Wong untu kok dolan lho. Untu kok minggat dhewe-dhewe. Nesu kok. Ora kompak ro lambene kok. Ya. Ya Tin. Anakku sing bagus sehono. Dhewe yo. Anakku sing aku ngerti, Seono nangis ya aku ngerti. Aku ya. Aku ngerti aku. Arep ngapa? Kayane Lho Mas. Nengah lho. Apa? Aja damang-amange lho. Arep ngapa lho? Jan sehono ki geleman kok edan. Ngerti aku. Kono anakku sih terus kayak Terus? kan naluri seorang ibu ki nek weruh anak nangis ki gapake aku. Nengah lho Mas. Isin aku. Apa emangnya arep tak neyo
apa? Nek anakku sing nangis ya ora tak kei apa-apa lho. Aku ki kon bayangke Yuli mbok mau wis dong aku ya dong. Apa? Yuli mbok bayangke apa? Bayangke anakku. Iya anake piye? Ada? Ngelak pokoknya to. Mbok nek kesel. Tinggal turu. Ora diamiki to. Oh, aku sih cilik anak. Gek kon ngenangin iki. Wes lah isin kuwi ngundang-undang ora. Nek arep mik mbok omong. Rasa ndedak mlipir-mlipir. Piye? Citraksi. Piye? Ra masuk kuwi, ra masuk. Ngapa nek ngono ki? Keselak. Besok pinter. Gadekke. Oh, Mas aku isih cilik gadekke, Mas. Jarike mbokku. Terus mbokku sedina ning kamar terus. Ah, ngapa? Jarike tak gadekke, Ora jarikan, Joan. terus nganggo spray. Saka lae yen wis bisa nyambut gawe Ing jero melompong ki ora nagih aku lho. lah kok iso nandi Ayo iki ora arti ket mau ning kosong ngene iki kok. ndi Pak Lurah Sik. Aku ora tak genahke aku kowe karo kowe iki kerep salin bubukane. Oh, sik tak urusi. lah biasane jenenge lho sik nganu Ora kok ngono kuwi. Apa? Tolong ngadeg, Mas. Maksudnya? Kok nek kelingguhan Ora lho. ora ono, Tin. Ah, aku ki wong Oh, asli. Pak Seno ki apian. Mbok menawa karo Pak Lurah diparingke dhewe mbok menawa. nandi Mengko liwat cek. Liwat cek. Pak Lurah Pak Lurah. ndi Pak Lurah sabari to? ngomong tak Kancaku. oh nang ngono Oh, nang ngono. Oh, ayo. Nih yo. Penabuh ki nek ora digenahke apa-apa aja kok dhuwit rokoke do meneng wae. Sing sabar jak ngomong caoke. Piro e? ngapa kepengin Ora, aku ora gelungan kok. lah maksudnya Anakku sanggulan mesti di sabar. pengen gelungan apa piye Ora. tak silih gelunganku Angko liyane ya tak silihi. gelem apa piye tak silih ngono aku kabeh nggonen kabeh Gak ah, lah apa malu. kenapa Kan aku pria. ya kalau pengen menjadi wanita Agak ah, kenapa aku pria saja yang mendampingi wanita gitu. Aduh. Oke? Oke, yang penting setia ya. Iya, happy. Kok happy? Happy. Yang penting happy. Happy. Happy birthday to you. Heh? Yo. Cuman ngangge anakku. Aja pinter nangis wae. Anakku sing bisa
bintang tamu kagetan niki njur piye? Ha kene iki ming gerong. Yo, ngono iki kok kaget. Ben kene iki nganggo laras. Yo, ngono kene. Yo. Ya ora apa-apa. Ayo. Iki lho ngene iki lho. Ayo. Oh iya. Gantung terus kan. Jenengan saged to. Ora, aku kurang lawehi wae. Nggih. Putra Nuswantara panyune minangka Bapak Lurah ya wis dadi wis lunas. Wis di putra kan wis bangun miturut wong tua wis kepenak. Iya. Siap. Ya, saiki genti Elisa. Ya. Ki ana sing nyuwun gelang kalung sa. Oh iya. Ya. Mongko ra nggo kalung emah. Ya wis diayahi wong loro. Wong loro wah. Ora nanti ya aku juang loro rasa rebutan. Aja do rebutan aku to aja. Wah. Makpeng. Piye? Ning ngono ki piye? Piye? Milih sing endi sing kiwa modele. Piye? Kuwi dua model lho, Se. Ah iya. Sing siji lemu, to, seger, sing siji nek arep padha karo ngepek triplek ya iki. Kadake triplek ra apa-apa. Nek resik ngene iki ora triplek, gavalum. Mosok ngene iki triplek model cantik sahabat raya. Aduh, lah kok malah kaya sing ning pasar. Sing ning pasar apa Nek tegese noko ning pasar ki duwe toko ki. Ana umpamane kon milih endi? Nah, coba. Piye? Seliramu iki kaya sing apa tak takon. Nek liyane Mas e ono. Heeh. Bingung. Nek aku ora bingung. Wah. Terus nek ra Jajali. Jal. Ke depan?
Ke depan aku. Iya. Oke. Kamu depan. Bentar, aku mau pose dulu. Siji-siji sik ke depane siji sik. Jadi, sing kiwa apa tenge? Siji kon bergaya sik. Nah. Ngono kan. Weh. Sopo? Elisa. Elisa. Heeh. Ya. Kowe mau ubah wae ngopo to? Ya bentar ini kan Oh, iya. persiapan mau maju. Mbak Ira do nyenengke iki sen. Aduh. Ah, pete napa-napa niki mbayuk Oke. pete. Wes? Weh. Aku ya maju. Ya Lah iya. maju, lah kok aku le maju. Hah? Ya maju dhewe. Ya, Ya. maju ya. Blemblek. Wah. Ye. Piye? Aku seneng kabeh nek iki. Kok seneng Kok jur ngawur seneng kabeh piye? Timbangane bingung, Ya aja bingung kudu milih. Kudu milih salah siji. mau kudu loro. Siji. Kekuatanku loro. Loro entek apa piye? Entek. Tenane. Tekate nggo sesuk. Ya ora entuk. Apa teh iki? Kok kaya panganan nggo sesuk. Lisa, Milih ini sing sak Lisa. iki. Sik. Lisa sing iki. Oh, lemu. Kae Tatin. Heeh, Tatin. Wis gek bareng apa? Rasi do milih iki mau. Rasi do milih. Loh, tak pilih kabeh. Oh iya. Sing pilih kabeh. Heeh. Kowe nek cara duwe bojo terus arep loro ngono. Bojoe mung siji lho. Aku kuwi milih suaramu ora bojo-bojone. Oh, wis tuwa kok ndek bojo. Oh, Ora gelem nek tuwa mau cari bojo. golek bang wedok. Aku ki wis ngelingi anak putu. Anak putu ning apa? Saiki ngomong anak putu wis seneng kok. Ning kowe iki do serius ora to? Hah? Lah piye? Piye? Iki lho, Piye? sing tak dadi kok ora jelas iki. Kowe iki do tenanan ora? Omane tenanan? Gelem ora? Gelem ora? Sepenting gelem karo orane sikik. Iya. Yo cari golek mbah wedok. Ah, mulih mbah wedoke sing endi? Aku. Nek iki dadak aku kasur. Heeh. Kon dagang. Nek kowe, Nek iki dadak aku kasur. kasur. Heeh. nek kowe iki nganggo kasur. Yo. Pilih ndi? Pilih kabeh kowe jan ora dong-dong kowe iki. Oh, pilih kabeh? Heeh. Saiki umpamane pilih kabeh sing arep tak ayahi sing endi sikik? Mutiar ora kowe. Lah. Oh. Ngayahi karyaning luhur. Ayo sing endi sik? Ya wis Elisa sik. Elisa dulu. Aku gak nek turan. Aku gak. Aduh. Engko nek turah digunting. Nek turan digunting piye to? Digo nambal nggon dengkul. Kaya jin ya. Ngawur ora. Ya wis kono karo Lisa kono. Ora iki ben nembang awake dhewe nglimpekke. Oh, ngono tujuane. Jadi begitu. Enggak. Aku nembang terus kamu limpek-limpek ya. Iya, jangan gitu. Kamu sama dia. Enggak. Jadi intinya kamu pilih dia kan? Pilih kamu kan. Lho piye to jare milih aku lho. Kurben marem. Ning jan aku seneng kowe. Oh, ngono. Ya. Aku krungu lho. Oh, le budek kowe ya. Lali aku. Asing dapukane budek iki Tatin kok malah. Awal lali. Jane aku seneng kowe. Tenan deh. Tenan. Tenan? Ya tuh kok ke aku nek jadi nek seneng rong wedok iki Apa butuhe akeh lho. penjalukmu bakal tak turuti waton ora luwih saka 1000 kilo. Wong sewi nggo tuku apa? Nggo tuku ndok kowe kurang. Alah uyah dimut yo mecucu suwi kae kok. Wis kaya ngono wong lanang bagus-bagus dhewe. Nek arep ngenehi ya utang kancane. Waduh iki kok muring-muring ngopo to ya? Kowe mau aku liwat ngendi? Kok malah wong kang slupan. Iya. Sono. Ye. Gelang kalung sik. Gelang Iya, kalung sik. Ngagem bawa diaturake. mboten Tasino? Ngagem bawa mboten. Ngagem bawa ya ora apa-apa, Mbak Elisa. Sidane Men pamerno karo Sehono kuwi pamerno suaramu. Iya. Oke. Deloken iki ya. Rungokno. Delok. Gobokmu apa? Alah. Apa? Jerengan gobokmu. Betul. Ha iki wis dadi bojone, Mas. Nek wis dadi bojone matane. Elisa iki wong radong kata-kata Jawa. Ya diharap maklum. Aja muni gobok. Apa? Ya trungokno talinganmu jerengen. Kuping. Lah kowe nek panjenengan nek mbayang nika nggih jerengan gobokmu kuping
Apa ngono? Kuwi nek tantang-tantangan. Oh, tantang-tantangan. Nek kowe rasa nantang tak tandangi kok. Ora bareng nggih. Iya. Memanismu hangu jiwa Mbokne mbiyen ngidam kinjeng tangis. Terus apa, Mah? Ayo nyente ngono kuwi. apa nyente? Nyente apa? Ngegas. Oh, gas. Hmm. Aku jane halus lho nek lanange halus. Ning mau nek aku dibanding-bandingke loro adiku loro. Loro. Iya. Nek tak salepe. Ah, kok jero niate arep nyalep. Tak loro ya, Mas. Sing tak salep sing endi? Kowe. Aku dibanget nek ro iki. Lanut aku. Kono nyalepi kono. Ora. Kowe engko tak popoki ya. Maksudnya dipopoki? Kayak kaya bayi semono dipopoki itu nek popoke ngentek-entekke spray. Tegese ora popok kuwi, Mas. Apa-apa. Tak popoki jamu nggo pilis kae lho. Oh, ana nek arep dipopoki artine kathok-kathokan kae. Nah, kuwi rasa tak omong-omongke kok. Lah apa? Nek diomongi ngapa? Malu. Punya. Punya malu. Mana lihat malunya? Enggak mau. Ayo. Agaweru citing kalih. Ah, saiki kowe nek nyoto wong pinter tenan. Iki tembung-tembung iki artekno, agawe ruji tenggalih iki artine apa? Gawe Heeh. rujit ning ati, gawe larane ngati. Nah, terus ah. Membuat Terus sakit mlayu hati. rono ya. Ora, sik ngartek. Kene sing diteruske timbangipun nggih. Cara bagus. Kon mlayu. Apa kang sinedya? Sakit apa ya ta? Ah. Yang di tujuannya. Oh iya. Ngawur ya, Mas. Ya ora kok ya bener. Masa sakit dadi tujuan sapa sing pengen lara? Tujuane anu ning kuwakan to ditampik lara. Oh, ngono. Ngono mbangane ngomong sah. Terus Barat. Rasanya ndak nyedak. Entek lali aku bumu. Ora jane piye to? Saiki piye sa? Wong lanang ngeplin-plani lho. Mula klambine diklip apa piye? Ben ngopo? Ben ra lunga. Nek copot klambi? Klambine tok sing tememplek. Aku ndak masuk angin aku. Wis ben tememplek kene wae. Ayo sa, wis aku tak ning kene ra lunga-lunga. Upama munduta bahasa Indonesiane apa? Upama mundhuta rukmi. Upama membeli. Ha, membeli apa? Belilah Rukmi. yang bagus-bagus. Rukmi iki? Emas. Hah? Rukmi kok emas. Apa ya? Rukmi iki emas, Mas. Ya udu kok ya. Napa? Rukmi iki kependekan dari Rukmini. Dadi membelilah Rukmini. Oh, dadi tuh. Kuwi BME. BME iki apa? Pit. Kok pit? Ah, mereknya BME kono kok. Terus Rene meneh. Tertentu tak turuti. tartemtu tak turuti. Wah, jelas aku penuhi.
Oh iya. Bakal nukokke rok mini mau. Ayo mbok dress mbok mini mbok. Terus Ibarat wong numpak prau. ibarat wong numpak perahu. Ya ibarat naik perahu, Mas. Heeh. Ibarat ya ibarat. Heeh. Lumampah tanpa welas. Lumampah tanpa welas. Lumampah Jalan. berjalan Tanpa Hah? tanpa welas. Welas. Apa welas? Kasihan. Oh, berjalan tanpa kasihan. Heeh. Hah? Mbok yo. Welah apa welas? Welah. Welah kok. Welah ya. Iya, welah ya. Welah itu tanpa tujuan. Oh. Oh, berjalan Itu tanpa nang kamusku ngono kok. ing madyaning jala nidi Ing madyaning jala nidi. Po. Ayo nang jerone jolo, Mas. Jadi Jala nidi iki segara kok. lah iya rak donggo jaring kono. Aja nganggo perahu to, Mas. Wah, iki goblok ngeyel. Pripun to? Ing madyaning jala nidi di tengah-tengah samudra. Samudra. Lah iya kok jala. Lah ada jalan nidi wae. Jalan nidi iki samudra kuwi. Wis sesuk njeluk guru bahasa wae mbahane Padu, Mas. Wong aku dhewe ya ngawur, Mas. Aku ki radong. berarti iki mau intine mancing nganggo rok mini. Iki ya mancing anu iki. Lah iki mau tak benake mboko sijine sing mau nganggo rok mini jalan tanpa tujuan numpak perahu. Perahu? Terus iki ning tengah-tengah samudra. Iya, nganggo mini. Temah gonjeng Ha iki. hanggen jok ning pagulingan. Hatinya resah langsung tidur di pertiduran. Pertiduran ki piye? Tempat tidur. Tempat tidur kok pertiduran. Ah iya iku yo turutin. Apa iya? Terus kelop-kelop. Ngapa? Ngapa kuwi? Ayo ngalamun. Oh, ngelamun. Iya, mangga gelang kalung, yuk. Weh kene. Pendarane aku ora seneng karo kowe, kene. Wis. Aku ya jane gah aku ora. Aku ki yo wegah. Gak mau. Wong kok etok nek tenan ngono. Tenan ngapa nek tenan? Kowe rasa teruske bojoku nonton ki streaming. Lah ngapa wedi po? Ora wedi ning mulih Padu aku kalah. Ngono wae. Ayo engko sing urusan ning omah ya mengko le mikir no. Ya wis wah galak iki lho sing ning omah malah. Lah gepe. Galak tatin kok karo sing nang omah. Oh, nang omah ki sak galak-galake ora bakal mangan gogore. Heeh. Loh, nek aku mangan gogor apa piye? Gogor Gogore anak iki. Tak macan. pangan apa piye? Ora kok. Montar ora kowe arti pangan tatin. Tenan galak tenan. Heeh. Kowe mbiyen toprak dapukan macan ya? Yo macan brakot kowe piye piye? Galak tenan to. Iki olah-olah ya kok kebrakot. Ning brakote untuk siji wae ya. Loh, lah ya jenenge orang brakot nek atus siji. Gak kaya wong kerokan. Wong brakot kok atus siji ya. Wis jenenge dumbrakot. Kowe rung dong sak menengo ae. Ya aku meneng bae aku. Heeh. Aku rung gathuk. Urung gaduk. Gocekan stagen wae sing Lah dhek cendhek. ora gatuk kuping iki lho. Lah iya. Gatuk liyane yo. Ayo kur gocekan stagen sing cendhek. Terus apa kuwi? Terus Apa-apa lah kok durus ngono kowe kok. Lah aku nek radong tak ya tekon to ya. Ate konmu menjurus kok. Loh, jenengan menjurus ora? Kamu menjebakku ya? Enggak, saya tuh cuma tanya loh. Tanya ini dipandang. Itu kan nggak enak ya. Ya enggak usah dipandang kalau enggak enak. Sehono itu sudah terkenal baik, bagus. Pret. Ora engeng. Si ono kok. Ning Pak. senenge pret. Lho, pret ki teh. Kok teh. Teh botol. Spret ki
soda ya. Teh saka ngendi? Yo, ora kur terpengaruh untu to. Ya, mangga. Ya, mangga. Kalang-kalang sing Kur neratap. Ora kaget aku. Siap kok. Sembah nuwun Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Yo.
sing dikersake karo panjenengane Bapak Lurah. Iya. Lah, Terus iki saka panjenengane Ibu Hajah sapa? Seno layange mau? Iya. Ismi, Bu Ismi. Bu Ismi, ya Sutarti SH DPD Kabupaten Sleman. Nyuwun sekar lali janjine. Oh iya. Ayo Mbak Ayu, monggo. rasa dinyanyekke nek lali ya. Piye? Lali janjine. Kelali. Ditulungi ora lah kowe wis ora gedhe wae. Kelemon wis. Lah piye to? Kuru salah, lemu salah. Piye-piye mergo salah. Nah, rewel. Heeh. Iya. Nggih, sugeng dalu Pakde. Sing ngundang Pak Dik kok iki tok semene iki. Ha ya ora apa-apa ya wangune kok ya. Lah engko nek Mbah ketua. Ketuang. Lah iya. Mongko kanggone sing enom ta? Lah iya. Kok citing-citing ngopo? Apa ta? Oh, ngetok kalaline. Ora ranono ya. Kuwi mbiyen sing sekolahku to. Endi? Nggih. Oh, iki saka kali kae. Ora. Lah ndi? Kowe turu to terus tak lulus. Terus tak keke kowe. Nggone sapa iki? Ambo. Wah, Aja cedak lampu. lah ngapa? Leleh. Wah, iki men jenangan to. Jenangannya bubur. Iya. Ya. Mbak Ayu iki saya seger. Ya alhamdulillah Ayo disyukuri ya. Oh. Aku cilik wae tak syukuri kok. Lah kok cilik wae to? Asuk ra yo gedhe dhewe rasane. Sing penting dopeni sing apik-apik. Lah iya. Mati gedhekke apa piye? Heh? Ati Ora, kita Mas. piye? Ora. Lah apa? Wis apa enenge wae. Lah nek kurunge ketok ora seger. Hah? Heeh ya. Aku dukai duduwe. Kaya mangan soto. Nggih. Lambine tengkelap. Aku anggere bengi iki mah do dijurus-juruske. Cah nom-nome mumet e. Teruske piye? Nek mongko aku cah geleman. Dadi mah repot dhewe ta aku. Wah iya. Takoni Ayu iki lho dijuruske piye? Teruske piye? Tegese ngendikane iki kok kaya mlipir-mlipir. Mlipir nandi? Nentritis. Ya ora galak-galak ta ya. Ora galak saking bengepe. Yang malah jonggodo simbah. Ya ora apa-apa, Simbah lucu kok ya. Simbah apik kok ya. Aku ki seneng lho karo sampean Pak De. Ya kudulanan. Gelem apa piye? Nah ya nek seneng Hah? kayak boneka kae. Nek ya ker bonekane karo ndil. Ora lho, le lucu kuwi lho. Ora lucu nek iki. Hah? Ning pancen ya wis bentuke ngono kuwi. Oh, bentuke ngono kuwi. Nek tak geretke apa piye kok digeret-geret lambe. Lah ya ki nggo ngene iki lho, nggo iya. obah-obah. Kok rada gedhe sithik saiki no. Hah? Apane? Apa ngerbini kok kowe? Apa ta? Ora. Iya diakoni pengestune ya. Oh, nggih. Iya disyukuri arep tambah meneh. Lu tambah meneh Meneh piye? piye to lagi Ya? pisan iki? Lagi siji iki kok. Lah kok ora tambah gede to, Mas? Oh iya. Lah ya tambah saya umure tambah gede. Nah, ya wis kuwi jenenge tresnane bojomu wis iso kelakon iya ta? Ngono kuwi tak pujekke. Bujake piye? Ning aja tiru bapakne. Hah? Lah ngapa to? Aku plorak-plorok ya bapakne. Lah duwe mripat kok ya. Iya bener. Wis ki arep nembang bareng apa no. Lah sampean Iku ngono. ndak malah kedawa-dawa. Aku ki cah Iya. Cah apa? sensitif Wis meneng to. Kowe mesti mboko anggere nganggo tumbak-tumbak. Simoban. Mangga. Iya. Dina Minggu Turut ayah ke kota. Apa? kudu kuwi. Apa ta? Iki enak katin iki lho. Oh, piye ora tresno awi? Urung-urunge tak blonjo. Oke apa iki? Nah, kok Aduh, bayaran. Aduh.
Pak Sehono. Terang anak dhewe kompak kowe entuk aku entuk ya. Heeh. Kowe ya kompak rasa. Piye? Lah yuk nembang ora tok kei piye? Piye? Ya mengko Mas. Putune ndi? Nganggo etika. Hah? Piye? Ora apik to weruh wong akeh. Ya engko nek ning mburi wae. Nek kelingan. Ya engko tak eleng. Iya wong wis sepuh iki kudu dielingke. Kese ana kok kelingan. Nek sampean medhun tak tututi wis. Hah? Tak tututi. Mbok aku munggah wae kowe nututi munggah. Munggah mlebu munggah. Lah kok bar iki sampean mudhun to? Nah tak tututi. Ayo engko nek wis ya. Oh, aja nganti ngerti ya. Ora. Ak dhewe lho wae wong. Tur karo dolamur kok ya ora apa-apa. Lho jaremu plorak-plorok. Ayo mergo ora ana kok. Halah Ayo gejala PC. takono ayo iki. Anggere karo bojone rak kene wis aja ngono kok. Kowe iki ayub-ayuben. Lah iya tangi turu rak ayu bayu. Iya. Arti bandem aku. Tenang, tenang. Tumbakmu isih nang nggonku tenang. Tombake diapakke? Engkon ngene garan. Oh, lah ra ana garane apa piye? Ambo tekono bojomu kok. Ha tak garanane. Heh? Tak garanane. Ra wong njaluk sing 2 meteran kok. Lho, tuh banget. Lah nek tumbak dawa nek keris sendra. Oh. Radong. Ayo. Ya aku kan ora ngerti bab ngono kuwi. Iya mulo ya radong ora ngerti kok. Kowe watuk apa wiraswara? Lah kok sapa-sapa mbok ruwi iki piye to? Mula aja udan-udan. Udan-udan yo mangan es. Pilek to? Aku jak nek bengi sapa-sapa tak ruwi ya. Lerama. Nggih. Nggih, bukaken. Iya. Yen sewu le Bu. Isin aku. Wong tuwa kok rig-rigan. Ayo nok. Kang Tanti. Ngapa ora lagu sedih kok? Ketularan pilek. Oh, mula ora mangan es. Waduh, saiki Udan-udan mangan es. pilek to. Milek to. Kalah prenjak. Wangun tenan iki. Esuk rekaman dhewe ya. Ya, aku mbok jak rekaman. Wong loro wae. Nek rekaman kepiye ta? Heh, Ning endi? nang jero kotak. Nang jero kotak. Kowe studio. Oh, studio. Wong loro wae ringane cangkem bae. Cangkeme sapa? Cangkemmu. Lho. Ayo cangkeme dhewe. Oh, digameli dhewe. Oh, basio karo Oh. dang tulung tak gendang glunang klek. Kowe ki nendi to, Bu? Lah piye to, Pakne? Lah, saya kentir awake dhewe. Enak. Ya. Tina muni ngaya Kandel ora. Pripun? Kaya ana wong ngarepe gayenge kaya ngene kok ana wiyaga sing ngantuk natap mic. Gak kenang apane? Janu sik ngethuk ae lho. Kaya ngateki dhewe meneh. Lah kok dadi monyong semono. Wis apa-apa. Angger ora dilek ya. Wis aget. Sejake kurang istirahat. Weruh mik terus dilungup. Kok yang ngateki bar limbukan ya. Yo. Sesuk arep tak dapuk kok iki. Sesuk arep tak dapuk kowe wong loro persis tenan. Si Ayu ya persis jaman mbok perenjak mbiyen, kowe sampean ya persis basi ya. Iya. Dadi esuk metu wong loro tek kene iki wis ana adegane. Iya. Adegane piye, Mas? Ya Rumah. pamane kowe
anu roman ora tau roman kok. Kok mung arep roman wae. Aku kan penuh kecintaan, Mas. Oh, akae ngomahku ana wedhus wedok nek gelem. Hah? Rama wis loro. Kok dus kok wedok to, Mas? Nek dus ki nggo wadah snack, barang ki dus to, Mas. Oh, wedhus to? Aku seneng aku. Dus dadi wedhus. Iya. Lucu ta? Lah iya. Inte. Apa sapa sik lanang? Sampai inte kala. Oh, nek sing lanang jenenge sapa? Sampai. Sampai. Piye sampai? Ini lho, In. Kok in Awake dene pamulangan iki. Heeh. Kowe kok le turu kok njejeri aku terus atase wong lanang kok nguyel-nguyel aku to. aku kademen. Heh? Kademen aku. Oh, jaketan. Tukokno. Wis gak nembangin ta? Ae bunek anggrek. Ya. Jebang mong lali janjine. Na. Anane picir semaya. Gampang. Oh pinter. Kleru. Ora apa-apa. Tegese gampang ki cah pinter. Ana wong bodho mesti ora iso, ora gampang. Berarti kowe bener. Piye? Ayo pinter. Ya. Wong gampang kok. Yo. Pinter. Aja ngungkurke, ngono to gendinge pangkur. Golek alasan ngandir-ndir ngedukur. Ayo ora lali kok njur len joget. Heeh. Lagi ambil muda lho. Iya. Alon-alon. Oh iya alon-alon. Pokoke kesehatane dijogo, ya. Ya. Sak tekane nyanyi, heeh. Tekane lagi 150 ya ditunggu. Tunggu apa? Tunggu dulu. Si Dotok sangoni ora ayo. Ora. Si Dotok tangoni ora. Ora lelungan ning ndi. Apa? Ora lelungan ning ndi ndak malah nggo jajan ae, nggo tuku es pilek kok. Linggo. Ya, matur nuwun nggih, Pak. Mugi-mugi lancar rezekine, Amin. panjang umur nggih. Kuwi akonku. Ayo matur nuwun karo Mbak Siono. Endi sik? Matur nuwun nek kok dhisik. Matur nuwun apa? Waduh, kok padake cah tipis dagelan laris e. Nah, Iya ana di 100 engko esuk-esuk dadekno 200 ya. Emang aku apa? Isine malah kur kertu nama. Iki kartu nama oleh ngesaki mempeng. Lah yo tak entril-entril. Walah. Walah, Ude Cahya Jati wis tak omongke rasa kaya ngono. Iya kirim nawala mrene Ude Cahya Jati. Candijo, Candi Keblak, Bokoharjo. Berkualitas. Iya. Harga standar. Nah. Ana sing bulanan apa harian, Mas? Kayu kok bulanan harian ngoprok cengelmu apa? Kok mriko niku damel kursi nawa, Mas? Oh, iya. Artine nek ya peseduluran kan ya. Ah mbok ayo digolekke dingklek sinden iki lho. Kowe rong dhewe yuk. Burung, mun aku rusak. Sesuk nglingguhi semprong wae. Sinden kok ngingguhi semprong. Sekompreng iki lho. Sing biyen nek dienggo daden mak Engko ireng. ya ora. Engko ireng engko ya mah. Panglengko. Ayo lenggah. Wis. Wis. Wis ora. Ya, Mbak Ayu. Ayo ya. Diurutke wae no. Iya.
Wis jam 1. Alah, Santai kurang wae. jam loro. Iki ki lakone Bagong bangun desa. Iya. Iki engko anggere bataku kecekel, semen kecekel. Terus tukange wis kecekel terus bubar. Oh iya. Syukur bayare. Aku wis matur lho Mas Ino lho. Nggih, pripun? Lakone kok nyuwun niku meneh to Mas. Ngene iki mau lakon karangan kula. Pun mboten napa-napa. Oh iya wis. Ya ora apa-apa. Gubuk Asmara. Dadi ra Ayo. kena dipercaya lah kapalane kur ngarang kok kono. Sapa? Jenengan? Lah ya wong lakon bangun-bangun desa ki ra ono. Ha ya ora Kuwi ngarang. gaweanku. Ning sae. Wong nyatane sae. Wong urung dilakoke kok sae. Lho, Kowe ki senengane ngarang senengane. kula pengarang kok, Mas. Oh. Nggih, mula kula damel lakon Bagong niku Heeh. rak laris. Ah iya. Kabeh do njaluk Bagong kudu metu gitu. Heeh. Bagong bangun. Esuk bangun kursi ya, Mas ya. Nang nggonku lho tenan lho. Iya. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Mbak Ika monggo. Mbak Ika. Iya. Engko sing terakhir digongke Liwung Prastiwi. Oh iya. Prastiwi sik njaluk akeh tenan. Ya Iya. wis diterimake ra apa. Keri kon liwung mongko wis arep dadi cah apik-apik juga. Sapa? Mbak Prastiwi. Ah iya. Mah kon liwung. Nggih, sugeng dalu Pak De Sehono. Sugeng dalu. Waduh. Pripun? Pun lemes dereng. Isih. Sak rondo isih wani. Oh, Badminton to? kok semaguh tenan to iki? Oh iya, cah. Mantek kok. Oh, wantek kok. Napa? Wis nyedak kok alon-alon ki ngapa? Ekspresine lho. Tak anggap cah wedok kok akeh anu ya, kaya wis berani ya to. Maksudnya piye ya? Nempel awe. Oh. Dirono. Pun. Iki piye to ya? Alah dasare. Ada. Salim. Apa kuwi? Ayo kon nginguk. Ngincik. Kaya cipika-cipiki kaya apane bae. Kaya lagu ya, Mas. Heeh. Nggih, Iya. nyangkani pamundutan nggih Pak De. Aji. Pamundutan saking sinten niku Pak? Iki saka Ibu Sriwata. Sriwata. Mantan RT 3. Oh, RT 3. Ketingan mrene. Ya. Nggih, Bu, pun Mangga. pinangkani. Nyingkar nyingkur Wiwi. wiwi tane nyingkar nyingkur lingsem yen muktan. Napa Pak De? Ora apa-apa. Aku ki anteng tok ruwi, gegrikan tok ruwi, aku ki menahan ya kok. Neno. Yo neno-neno yo. Lelampahan no. Neno-neno. Neno-neno. Lelampahan kangkah Uri. wure Tresno. tresno tulus nadyan nengku buk asmara. Mangga, yuk. Yen liwat aku kelingan
Yen kelingan dengkulmu. Ah kelingan biyen. Cedetan sakjroning saiki sing katur para pamirsa sing terakhir iki ana pamundutan 3 amplop kita tampilkan ya bintang dari segala bintang, penyanyi dari segala penyanyi, dan juga lelembut dari segala lelembut. Aku ora muni lho iki, sing muni kowe lho. Ibu Prastiwi. Ya, ayo jumenang Mbak Prastiwi, ayo. Ya, yo. Nah, wis. Saudara. Orang ngapa-ngapa.
Ha kene rawani bareng karo Prastiwi rawani kowe. Wah. Pepundenku. Pepundenku. Wong umure wae padha kok pepunden. Ah ning luweh ning nggon seni sikik kene kok, Mas. Oh, sikik kono. Heeh, ya ora apa-apa ya wis dianggep pepunden ora. Sinten mawon sing sapa wae sing nyuwun? Sokeh yo. Ya kene kakek aku. Apa? Pak Sutarjo Kades Tlaga Adi. Ya, Mas Seno Ketingan. Ah, kuwi Mas Seno barang. Heeh. Dudu Seno kowe, nek kowe ora tau ngekeki. Aduh. Aja sok. Ya wis nek kowe muni ngono ya ora tak kei tenan. Ora den ngekeki bendina ngekeki kok. Ah, ora molak-malik kok. Njaluk ngapura. Kan njaluk ngapura apa ora? Wis nek rasaku ngenehi engko tak nehi. Kapan kono dalang lho. Apa? Ana saweran ra dikai sindan kiter nganune. Sapa? Dalang kono. Nang dalang endi? Dalang toyan. Ada. Kudu kuwi kok. 50-50 ya. 3 amplop iki isine mung nyeket-nyeket. Dalang kok perhitungan. Walah, no Seno. Wong isine ora 50-50 kok dia. Walah, kurang sugih tak tambahi 150 rasa cerewet. Jebule sing wani-wani mah entuk dhuwit. Nek karo kowe kudu nekat e. Sing sopan malah ora. Kandhane kok nang kene kudu musime ngono kuwi. Mbok ya ora pelit-pelit. Ah iya. Kaya wis tak sandangi barang kuwi penabuh seragame anyar lho iki padake. Oh, kaya keramik. Heeh. Kamar mandi. Kandha mengkurepno didak-idak wae. Ya aja ngono kok. Wis, pokoke seragam ki ra eneng sing apik. Di mata kuwi ra ono sing apik. sing penting seragam iso kompak Kaya keramik. Kayak sindene nganggo apa jenenge iki wadah banggula barang. Ting kerlip lep-lep. Iya. Ngono ya wis ben. Lah Prastiwi kok dinai lep-lep ya iso ra wangun wong tuwa. kudune plentrong. Atos kae Pras. Mlontrong go mlontrongi anumu iku. Kempit mau. Kowe ngomong apa kowe? Modar ra wae. Jaluk dikempit po kowe. Le tak tunggu. Geleman. Wah, kowe ki tak ajeni je malah mendeliki. Wis nyanyi. Ora ndemoki ngono kuwi. Wis iso kok kowe ditemok. Oh, kok ditemok wae kok ora iso. Ayo, rawani kowe saiki. Ayo wani ra ditemok iso apa kowe? Sok nang dalan ya. Tulane ndi? Senengamu kali urang ta? Apa ning kalurang? Golek sapite. Sapitmu ya serah Sapit majas. urang. Sapit urang nggo nunda kae. Sapite si ana piye yo? Piye piye? Isih majas apa sapitmu? Wis ora landhep. Dene mung wis ketul ndeleng. Wah, jan mirang-mirangke. Mbok yo nek wis tau ki ra usah diomong-omongke. Ngono ki rak merendahkan martabatku to. Wis dienggo dhewe wae. Heeh, iya. Ya nyanyi Ya apa? mangga. Nek turu apik Prastiwi. Pripun? Nek turu kabeh dibuntel awake. Cangkeme dibrangus, matane ditutupi iki. Aneh kaya lemet. Atos iki. Menungso padake lemet. Engko anggere ngolet ke kok jemik. Lemet saka telo. Ah iya. Telo diparut nang gula dikukus buntel kan. Sing jemeh apane? Lemet. Ampun, nggon aku garing ya padake. Jemek. Karangjak ora trocoh kok. Mangga, iya yo. Dadi di jogeti saya ana men bingung. Ya, mangga, ya.
sing ganjel. Kuwi bitinge lemet. Ini ya jogeti Prastiwi ya hancur kowe. Hancur nek iki. Modar. Polahmu kuwi. Kedabikan. Biting kok bunder, Pak? Kok bunder? Apane? Bitingmu. Jare ketul. Iya. Sabtu Pandita. Ya, awas. Mesti luput. Arep adu bathuk kena dada. Mergane ngopo? Kowe cendik. Ngopo? Jelungup. Ya. Ayo. Piye rasane? Kerduse kecer. Tak go ngono-ngono. Iya, apik to. Apik ya jebule. Oh iya. Prastiwi iki ora rumangsani Isih tuwa. energik arep sepuh kae. Arep tuwa ning isih energik. Sehat. Tuwa kene munggah. Heeh. Kene ngisor saya tuwa. Ha malah kompak. Iya, mangga. Kinor kunci. Alon wae. Kena ini kethok kuwi lho. Tua-tua do masaya kentir rumah saya. Mengge-mengge, Prastiwi mengge-mengge. Ora, sabar. Rasah mikir warna-warna. Ora kok aku ya. Sabtu Pandita. Mempeng ya. Duitku jaluk dalang eneh kok. Sing 150 gue tuku anduk. Ngopo? Aku lap keringet. Sing 150 gue pernapasan. Nuwun nggih Mas Seno. Nggih, sami-sami. Dudu Seno. Sami-sami. Tuku kowe. Kowe wong util kok. Cilaka. Diterimake mawon. Ya ben. Tane ya cedhek kok. Ha iya.